Iki dientekne ya Mas duweke. Ya dientekno lek wong wedok pinter iku kae dhuwit sing lanang dientekno. Kale dingainga. Ku lek dingainga ku wong lanang gak ikhlas batine ngono lho. Golek dhuwit seret rezekine. Ya wis aku tak budal shopping mek karaokean gak apa-apa Mas. Ya gak apa-apa, Dik. Ancene kudune wong wedok ku ya ngono. Shopping karaoke, lek wong wedok kae ndek omahe lho, Dik. Mali ilmu pengetahuane lho, knowledge lho. Mali gak ono cupet pikirane. Sedih, cepet tuwek sampean kok sampean gelem arek cepet tuwek. Golek-golek hiburan kono lho, cek awet nom. Ya wis tak budal aku Mas. Apa cukup nggawa dhuwit sakmono? Nyanyi lek sak lagu rong lagu ya gak puas, Dik. Gak marem nang ati. Nyanyi ku minimal sak album ngono lho, Dik. Dadi hatinya ku berbunga-bunga. Engko mulih nang omahe ku ndelok sing lanang masih elek dadi ganteng. Guyu ngono lho, Dik. Lek wong wedok kae dhuwit kongkon dolen shopping karaoke mesti ayem atine awake dadi ayu. Lek wong wedok ndek omahe karo karaoke karo shopping iku lho Dik cepet tuwek Dik. Mangkane wong wedok iku kudu ngerti, kudu pinter, kudu smart, golek hiburan. Ya wis tambah ono Mas duweke Mas. Ya iya kudu tambah Dik. Sampean lek iso ngentekno dhuwit blonjo per menit 50.000, mben tak tambahi dadi per nafas ngono lho Dik. Pertarikan nafas 50.000. Dadi wong wedok kok aja neriman-neriman. Engko tersiksa batinmu. Nek wong wedok neriman kayak dhuwit pira-pira meneng ae mendem dadi penyakit. Dadi sampean kudu njaluk blonjo sing akeh, ojo meneng ae. Lah saiki per menit per ambekanmu, ngono lho Dik. Dadi sak ambekanmu iku hitungen nggo catetan. Sak ambekan 50.000 lek sedina ono 200 ambekan, kari ngeping notok ae 50.000 ping 200. Yo. Ngono wong wedok iku kudu ngono, lek wong wedok gak ngono, gak beres iku. Sak jame pira rume? 200 Mas. 200. Iki gak 5 jam. Ya wis aku budal ya Mas ya. Iya budal kono lho, Dik. Cek ayem atimu, Dik, aja ndek omahe, Dik. Lho, Dik, niyo salim sik ta. Wong lanang ku lek kate budal kerja kudu disalimi sing wedok. Lek gak ngono rezekine sing lanang ku lho Dik seret, Dik. Sampeyan ndek omah masak, umbah-umbah, kumpul kompor ngono iku sampean cepet tuwek. Wong wedok perasaane apik cepet tuwek, Wong wedok iku ya kudu awet nom, kudu iso menjaga diri, merawat diri. Ngono lho, Dik. Wong wedok kok liyane kayak dasteran ndek omah. Sampean ngerti ya? Surat An-Nisa ayat 19. Apa sih isine? Muliakanlah istrimu.